Sugeng rawuh sedulur kabeh, nate krungu ukara sing rasane rada aneh, tapi kok maknane ngene banget? Nah, dina iki kita arep jelajah donyane idiom ing basa Jawa sing endah lan kebak makna. Nek ing basa manca, kita rak wis kulina krungu ukara-ukara aneh to, kaya to spill the beans utawa break a leg. Kuwi kabeh kan ukara sing tegese beda adoh karo teges tembunge siji-siji. Panjenengan nate mikir ora, lagine to kok ana ungkapan kaya ngono kuwi? Lah, jebulane basa Jawa ya duwe lo sing kaya ngono kuwi, jenenge tembung entar. Iki seni ngomong aluse wong Jawa. Penasaran? Ayo langsung wae kita bedah bareng-bareng. Oke, babagan kapisan, pitakonan utamane, poto kuwi tembung entar, coba kita delok luwih jero, ben mudeng tenan. Dadi gampangane ngene. Tembung entar kuwi yaiku gabungan tembung sing nglairake teges anyar sing dudu teges asline. Para ahli basa asring nyebut minangka tembung kang ora ditegesi sewantake wae. Nah, iki sing gawe basa dadi luwih sugih lan urip. Lah iki sing menarik, nek jenenge dibedah luwih gampang maneh mahamine. Tembung ya tegese kata. Entar kuwi tegese nyilih utawa pinjem. Dadi tembung entar kuwi yo tembung silihan. Lho gampang banget to. Intine kita iki koyo nyilih tembung kanggo gawe makna anyar sing ora sak benere. Cetha kan? Nah, saiki mesti ana sing mikir, lah ngopo to kok kudu nganggo tembung silihan? Ngopo ora ngomong blakasuta wae? Nah, iki pitakonan sing apik banget. Jawabane, ana ing jerone budaya Jawa. Dadi ngene, tembung entar kuwi dudu mung kanggo gaya basa, ora. Iki luwih jero saka kuwi. Iki piranti penting kanggo njaga karukunan sosial. Ing budaya Jawa, rak kita diajari kanggo njaga perasaane wong liya ta? Nah, nganggo tembung entar, kita bisa kok ngetik, nyindir utawa malah ngalem wong liya, nanging carane alus banget. Dadi orang garai loro ati. Iki sing jenenge ewuh pagewuh. Nah, wis cukup teorine. Saiki wektune ndelok contone langsung. Iki bagian sing paling tak senengi. Ayo didelok bareng-bareng. Piye carane tembung entar iki digunakake ing obrolan sedina-dina? Dijamin langsung mudeng. Oke, contoh sing pertama, iki babagan perasaan sing mesti awake dhewe kabeh to ngrasakake yaiku nesu. Coba delokan, ungkapane abang kupinge. Nek dipikir wantah, ya tegese kupinge dadi abang. Tapi, makna kiasane kuwi nesu banget. Kena banget to gambarane? Kita iso mbayangke wong saking nesune, getihe kaya munggah kabeh nang sirah nganti kupinge abang mranang. Contone ing ukara ngene. Bapak abang kupinge ndeloki kelakuane Tio. Coba dirasakake. Beda banget kan karo mung ngomong bapak nesu banget. Sing iki luwih dramatis, luwih urip. Langsung kebayang raine bapak sing wis abang pol. Oke, lanjut contoh nomor loro. Saiki ganti topik, babagan watak sing ya rada miring sithik. Ungkapane dawa tangane, tegese wantah ya tangane dawa. Tapi makna kiasane yaiku seneng njupuk barange liyan alias nyolong. Pas banget to gambarane, tangane kaya iso molor dhewe kanggo nggayuh barang sing dudu duwene. Nek ing basa Inggris iki mirip-mirip karo sticky fingers. Konsepe yo padha wae. Nah, ukara iki mesti kerep dirungokke pas cilik, utamane saka wong tuwa utawa simbah. Jadi bocah kuwi aja dawa tangane. Rasakno, pitutur iki luwih alus, luwih ngemot piwulang tinimbang dibentak. Hei, aja nyolong! Wes, cukup sing elek-elek. Saiki ayo pindah menyang contoh sing apik, sing gambarake sifat sing mulya. Nah, sing iki ungkapane endah banget. Jembar segarane. Teges wantah, segarane ambo. Nanging makna kiasane, jero tenan. Iki tegese wong sing sabare ora ana enteke, gampang ngapura. Coba dibayangke, atine ambo kaya segara, iso nampung masalah apa wae, gedhe cilik tanpa kudu nesu. Lan ukara iki dadi wong urip ning donya kuwi kudu jembar segarane. Wah, iki wis dudu omongan biasa. Iki wis dadi filosofi urip. Ajaran babagan sabar lan legawa sing dadu salah siji pondasine budaya Jawa.
Wah, ora kroso yo, wis tekan perangan pungkasan. Oke, saiki ayo digarisbawahi bareng-bareng. Apa intine saka obrolan kita dino iki? Jadi intine ngene, tembung entar kuwi lan ya kabeh idiom ing basa apa wae duduh mung hiasan basa. Dudu. Iki kaya cendela. Cendela kanggo ndelok jerone jiwa lan karakter siji budaya. Saka ungkapan-ungkapan sing dienggo, kita iso ngerti, oh, jebul iki lho sing dianggap penting kalau wong-wong kuwi. Nah, kanggo penutup, aku arep ningali pitakonan siji kanggo direnungke. Coba dipikir-pikir. Ungkapan atau idiom sing paling kerep panjenengan gunakake saben dina kuwi sejatine nggambarke apa babagan budaya lan cara mikir panjenengan. Menarik to kanggo dipikir? Monggo direnungake. Matur nuwun.